dengan program pemerintah 2 anak lebih baik, Met. Lebih baik lagi 3. 2. 3. Loh, kowe ora tau melok kabeh ya, Met. Apa kuwi? Kabeh iki keluarga berencana, mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Kowe lho kehidupan toh. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3. Lebih bagus 2, Met. 3 no. Kok iso 3? Ada tujuannya nyun sewu lho, Pak. Nek gadah putra 3, sing nomor 1 loro ki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji ki digoblokne. Lho ngono. Dewe anak kok digobloke piye, Teng? Lho, Iki wong tua cap apa to, Met, kowe iki, Met? saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei, Survei kehidupan. kehidupan. Iya. Sing pinter disukseske. Suksesnya Sing loro- nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Loh, ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne anak. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tua. Nah, Saya berkurang. Daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, mlaku ya. Mergo ya, budek Mer- biasane. Mm-mm. Balung dolini. Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, Ya. kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, mau mana sing dadi tentara, Ning gone menteri misalnya dadi kapolda nang gone luar Tanah Jawa. Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok toleh. Wis mangan porong nggih mau. Ya merah. Nek iki sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyet monyet. dadi anak goblok kuwi enek manfaate. Ada manfaatnya pamane sing loro mau wis sukses nyambut gawe ning luar Jawa bapak. Tunggalmu pira, Met? 3, Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. Oh, wah, Sukses. sing nomor loro? Dosen di Semarang. Wah, berarti iki sing masuk goblok iki. Sing nomor 3 sapa, Met? Aku. Oh ya kowe berarti wis. Berarti kowe berarti Panten aku iki gitu. digoblokne panten. Mula aku nomah. Aku wis tak niati kudu goblok.